Sabar salah senipun sinten niku adik kula Agus cah ganteng dhewe kadhapa Mas Budi wedal kula aturaken Mas Agus niki sampun ripun aku monggo
kerja nganti bengi nanging kayane yo ora mesti tak rewangi meter nganti tekan Bali nanging kayane yo ora mesti janjane aku wis ora ya wis ora kuat sajane aku ya wis kelaran kabeh mobil sedan koyo lintang duit sak miliar ya omah tersembah nuwun.